Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali di channel YouTube Keluarga Mas Gemblong. Halo pemirsa, saya masih nyapu Saisa. Soalnya engko dijak tante Dini mumpung iki ana gawe ya. Cara kene nang desa ki nek dulure ana sing renovasi omah, dandan omah, dulur liyane ki niliki yo ambek nggowo gawan sak pantese yo sak mampune. Iki mau sak-angan ngenteni dapin mulai sekolah dhisik. Kan jenenge duwe anak kan yo pengen dhisik, anak mulai kan sekalian. Ya aku alhamdulillah untuk informasi kok tante Dini nagane kan mungkin berdolan rono ambek konten yo golek bahan konten lah jenenge. Konten kreator itu mesti golek bahan konten ya pemirsa. Aku diinfo iku. Ya, aku melu ngono. Terus sehari kemarin 2 hari yang lalu pemirsa aku diinfo. 2 hari yang lalu kok sehari lalu ya. Terus yo oke tante Dini aku tak ono gawane. Kene iki yo akeh toko akeh pasar ya aku golek sene cedak bonjo sene cedak terus juga aku duwe langganan pemirsa. Iki aku nang buku. Ayo Teh, wis dikai mangan. Ayo. Pitik ki wis. Yo pemirsa. Ayo dikai mangan lho. Jajanku saya utuh pemirsa, sapa sing ini jaluk jajanku. Jajannya utuh, guys. Jajanku utuh. Syah, wis tak mangan. Walah. Tolong jaluk mangan bisa. Nah, jangan ya itu. Yo ono sing takok. Ayamnya banyak, Mbak. Ya banyak, Kak. Kenapa tak mangan kene nang mburi kuwi becek pemirsa. Lah rimbun ana lumbune. Kok wingi wis tak kandhani Pake, dol Pak. Ben iso nggo tuku rokok apa bensine Pake iki akeh. Ya Pak mune nek urung ana permintaan jare. Ora ana permintaan akeh lho. Biasane ngono wingi mek sithik. Ini mek sithik Pak pemirsa. Iki aku tak open cucu dhisik. Kok tak kumpul nang merah lagi budal. Alhamdulillah jeneng kok omahmu kuwi pemirsa. Dandan sithik. Aku nek rezeki ya kok mah tak benakno sing luwih apik meneh, sithik ngono. Nek wong ya sing iki lah pemirsa. Mari ambek butuh liyane kok dadi nek rehab omah ki yo sithik. Ya nek pas duwe tabungan, nek ngomong desa niki biasane tabungane sapine didol nggo rehab, nggo menakno apa sing kurang. Iki jare benakno atap rumah Mas Edi, Mbak Dian ngono. Ya aku yo matur nuwun karo tante Deni dikai info. Dadi kene iki iso bareng-bareng niliki dulure rehab omah ya kene ambek ndelok apa jenenge direhab piye. Wis pemirsa ya aku tak lanjut lagi, aku tak ngopeni anak dhisik, oke? Kalau kita lanjut lagi pemirsa ya. Oke pemirsa, kita lanjut lagi. Tak patenane. Oleh dandan. Jan iki lek pringku tak ombre, mergo gak ono ombrenane ya ketok gelap ngene iki pemirsa. Jajal lip krim anyar. Oke pemirsa, kita lanjut. Pemirsa, oke kita berangkat. Oke pemirsa, iki wis gawane tak ade tas ngene piringkes, tak ndak budal nglolone engko ben gak enten-entenan. Nah, kita tante Deni ngenteni tante Deni. Kita berangkat. Oke. Kita ke sana. Jujuk urek biasa. Yo, ayo Dek. Ayo Teh. Bisa. Assalamualaikum. Kerja, Mas.
Assalamualaikum. Diwangi. Indonesia. Terus neng Amel, Mbak. Arep jagas neng Amel. Aku ki wae sama kayu kok. Ya iya. Jame cepet tera karuan. Me dulure ndak. Oleh apa ora iki? Ora apa-apa, Mbak. Kene iki pengen nilai omah kene. Gak apa-apa. Iya wis ta, nggo mbah. Ki lho. Godhog pedang. Ya ambil le, ambil karek kuwi. Karek kuwi. Kene, tapi jago kuwi lho. Mana ditutup? Dia kan kesana kene iki, Mbak. Wes ya. Mangan kene. Pemirsa, minakno empere Mbak Dian, aku kok kleru muni atap. Tapi kan kene rasane kene. Ya Allah pemirsa, beli Mbak Isma. Bahkan titip Wis bedae baru. Wonge nunggoni Mbak Ani yo. wong mantu opo? Anak cilik. So apa nek repoti dulur. Ora. Enggak, Mbak. Kok tre umume ya nek dulure duwe gawe iki ya tilik-tilik. Heeh. Niku lurung niku jagas tentang niku. Walah ngene yo anyar iki sampe aku mumpung ning gone dulurku cah. Ya kabeh. Ya sih, cek iki yo. Ndang. Sampe teko mburi spil. Masane pengen. Duduk, Dek. Heeh, apik. Alah iya, Cah. Kok pas Pasek. Lendek. Iya, apik ya. Mitansek. Pamitansek. Pure. Bari melok ayo, Mbah, tak gunjakno, Mbah. Iya. Ki mos tekan omah. Ki mang sak dulu-dulu dikai sayur, dikai botok ora oman. Anu gorengane diserbu wong mang pemirsa. Mohon maaf yo. Ya makasih Mbak Dian nang aku tre niate memang ambek tuku jangkan aku urung masak. Lah kan aku sok meruput pemirsa. Aku sok meruput iki ndang ngopeni omah. Soalnya santan karo Tante Deni, Davin mulai ayo ndak budal. Dan aku kan mesti nek ana acara apa-apa bersama iki aku meloloni. Lah iki mang Tante Deni memang sak nang kono kesekalian nambek bar luhur mapak Amel. Lah aku kan ngeterno Mbah Ru wayahe makani sapi pemirsa. Mbah Di soalnya ijen sawah. Iki ceritane. Lah kok malah dikei botok dikei sayur iki pemirsa. Oh, alah Mbak Dian iki aku ini memang terayu dulur ini iki ya pemirsa, iki mang dikei botok ambek sayur. Iki sambel pundek sore. Oh, iki sambel pundek sore pemirsa. Wah, Mbak Dian. Ibu Mbak Dian nek esok terakhir jualan pemirsa. Yo jobo nikah ngono lho. Jobo nikah ki saiki. Mau ceritane. Tak bisa aku kayak mangan cimeng, tak kayak mangan apa meng? Nah, tak tutupi. Yo tikusnya wis sudah pemirsa saiki. Kan tak tutupi dhisik. Mau sambel kundik sore. Pemirsa. Gimana Jujung? Buke mulai. Buke ngejak mulai. Boleh ngantuk pemirsa iku mang. Ayo jeneng bocah cilik ya pemirsa yo. Iki mau ya mbek guyon-guyon tapi yo nang kontene Tante Deni mang. Guyon-guyon. Iki nang kontene Tante Deni. Aku nek collabku yo ngono kuwi pemirsa. Kok collabku yo nek pas bareng acara ngono kuwi. Semua wis tak kei mangan kok meng. Mong tak kei pindangan tak aku yo lari ratu pindang pemirsa. Cimeng purek. Kemeng. Tapi yo alhamdulillah pemirsa.
Kucingnya pinter gak celutak gak sembarangan lho nek pup pinter metu tak ulang belum tak openi yo kudu pinter aja risih gimana di sini jangan anu teh kan iki mah aku ngamuk badan kok ora metu ki ning ndi aku pe pamitan mulan tenalah ngewangi ibuke pemirsa iki nek dulu ewah iki wong ewah buah ini iki pemirsa ya aku tuku teh kok buah ya kadang kalau lagi sumuen glogok rong gelas sih pemirsa tapi tetap masih air putih jangan lupa ya saya tak salah kene iki mang butuh njaluk jajan bahu mang jadi mang pemirsa mohon maaf salah info benakno emper kok aku mau ning atap ya terus ya pemirsa mang trae nek jenenge sithik-sithik bangun omah ki yo benakno omah ngapik omah itu trae sithik-sithik berkiki gak iso pemirsa aturan nek sudah anak sekolah ngono kuwi gak iso cebrok sok nek rezeki ukuran mari khusus tas ke sementara ini usah-usahan ya mah aku gugur bocah aja iki terus bojo urip ngejak mulan terus tuwa iki mang kenapa nggo tas iki ben iso diblusukno nang ngisor pemirsa ya pokoknya spontanitas gak pernah yoga mikir iki kok pengen buat tas sing apik yoga sih spontan ae nek mau kegeden kulo ambek lengo ae aku ngono tenan semoga kaprah pemirsa mang baru mang tak tekan ngomong wange ambek blonjo ae mbak tak tekan omah aku tak blonjo sik wis dia mulai anak nangis purek ngono jenenge bocah cilik pemirsa gak sido tuku gak sido blonjo ndok mbah aku ngono iya aku tak mendek ning kene tak blonjo wis kejablas mau tak paksa tak terno balik wis mau balik anak delok sakno ngantuk ya wis aku tak mulai aku wis kondo mael saja mulai ndang ngopeni omah pitik wae makani aku yo misah iki rusuh tak salah iku ayo gimana ngomong ke perusahaan nek kene memang saudara siapapun nek ono acara dandan omah acara apa ngono kuwi yo alhamdulillah kita ki sayuk sengkuyung ya kudu ngono pemirsa soalnya kene yo membutuhkan dulur apa-apa dulur aku kae boyonganku yo dibantu dulur maaf ya pemirsa iki apa ki butuh dulur ya pemirsa apa nek aku ki kene kudu iso adaptasi kudu iso sengkuyung kudu iso ngrangkul dulur sapa ae dulur kene apa dulur Jepang apa ae pemirsa kudu sengkuyung soalnya kene bakale aku yo bimbing anakku supaya suatu saat nanti kudu iso tepos lira karo kiwa tengene kudu bangun keapian karo keluarga nek dhewe niki gak iso guyon nek konten Tante Deni ya guyon-guyoni Jojo guyoni aku ngono nek kan yo rame Tante Deni bebas makan rame jadi nek tante nek komen nek konten Tante Deni yo rame guyoni aku guyoni Jojo guyoni Mbak Isma iki nek nang konten ini ki yo guyon-guyon pemirsa yo pokoknya nang kontenku gak boleh baper kudu iya guyon-guyon aku yang ngejak guyon pemirsa yo ben ana hiburane Mbak Ka jare ana sing komen Mbak Ka lucu yo terae pemirsa wong ki yo duwe masalah sapa yang duwe masalah wong duwe ujian cuma kan yo kudu iso ngimbangi iya pemirsa yo gimana tekan omah emang Tante Deni kan leren karo sekalian kok jemput Amel Mbak Isma yo paling yo mungkin ana kebutuhan konten liya kan kontene wong loro kan akeh
Nek aku ya untuk sementara waktu ya sak mampune kisik-kisik. Sakjane ngonten iki asline nek ana ibane akeh pemirsa. Cuma kadang kala iki apa tenagane. Wis ngerti dhewe ibu rumah tangga iki kaya apa berkutate nang omah dhewean. Ya, dhewean dicandak kabeh dhewean mesti kudu iso golek wektu. Oh, berarti aku nyandakku ngontenku sakmene wis ora apa-apa. Oh, satu-satunya anak gede iso diwangi nyoteng ya sapa reti. Nek masalah kuno wis pinter dikon nyoteng lah, tapi masalah kan melu ibuku pemirsa. Ben gak apa-apa. Gantine adikku melak bojone nang kono. Wis pemirsa ya. Maaf ya gimana cerita marek-marek. Wis tetap semangat untuk hari ini. Terima kasih buat yang serajin menonton kontennya keluarga kami, ya keluarga nih morotuaku, keluarga nih adik iparku. Semoga terhibur. Terus pokoknya kontenku ini digawe fresh, digawe lucu, gak perlu ono tegang-tegangan wis. Tegangan tinggi kok koyo setrum wae. Kesetrum cinta apa ibu pemirsa ya. Nah, wis pokoknya tetap semangat untuk hari ini ya gimana adat dan tradisi kami nek ana dulur sing dandan omah renovasi omah tilik-tilik ya tilik iki yo umume nggo gawane umume piye ngono ya pemirsa. Tetap semangat untuk hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.